Rekomendasi hotel di Solo ya. Ini namanya Hotel Laksana Managed by Davam. Rekomend sekali, cocok sekali buat staycation ya. Ini kasurnya udah pinukpel, ora bakal ambrol ya, kok. Iki fasilitas ya, enek mirror, enek TV ya, enek TV barang. AC ya wis enek. Fasilitas mana wis enek. Teh kopi karo teko elektrik ya, kok. Iki sik klambi teles apa berkudanan iki enek cantolane ya. Enek mirror mana ya. Oke banget dadi. Terus apa, Mas? Ini ono kulkasnya, Mas. Oh iya kulkas. Enak Mas iki, kulkas iki ya, kulkas cilik ngene iki tadi pangan-pangananmu es-es iso kok delok ngene apa. Tapi gak kabeh kamar enak kulkas. Dadi kowe kudu request ning resepsionis ya, nek njaluk kowe njaluk enek sik enak kulkas. Wes langsung tak sebel ke kamar mandine kok. Kamar mandine ya iki dadi getapi nupel ya. WC ini WC kaya. Wes enek wes table, enek mirror meneh, enek apa gelas kok kayak ngombe ya, ngombe masih sikatan, terus ya saya nek sikat gigi, terus ya saya nek sabun apa ya, masih nganggo shower wae dadi penopal, anduke ning kene ya. Nah wis kapan yo leh mau ngagendake ning Hotel Laksana Managed by Davam di Solo ya.